Wong edan. Wah, wis kathokan. Dewa kok ditontoni kaya ngono. Ayo. Kowe ora gelem lu tak boyo neng kayangan. Jabut nyawamu sukmamu sing tak ko. Gong, ora wis didilat. Bapak nonggon bun-bun to. Jajal nggo ngetes ampuh apa ora. Oh iya, Dik. Ayo jabutan nyawaku. Oh, lakon mati. Ayo tak slenggarake regane iki ku, Truk. Truk. Santai wae wis didilat bapak. Waduh. Modar. Hilang nyawamu. Gong, lho kok wangsulan? Pet-petan ndasku. Iso tangira? Iso. Lho. Iso omong. Isih nyawane papat lho. Weh, ladara. Kowe njabut aku ora mati, tak jabut kedadung. Estunipun manah kula menika wiwit rumiyin boten gathuk, tuwin boten condong, miwah boten mathuk kaliyan Kakang Semar. Lut. Lah terus lupetipun Kakang Semar menika menapa? Cobi kula nyuwun priksa. Wong nyatane papane ya dhewe-dhewe panjenengan wonten ing Suralaya, Kakang Semar menika wonten ing jagat. Kula kinten Kakang Semar menika mboten nate tumindak menapa-menapa dhateng Paduka Pramesti Bathara Guru. Ming penggalih panjenengan ingkang semunipun boten jenak. Semunipun boten tentrem menawi Kakang Semar menika nggadahi moga langkung-langkung atmajanipun Kakang Semar nggadahi gegayuhan. Monggo gegayuhan ora ana apa-apane. Nuwun sewu mboten wonten sambung rapetipun kalian kayangan panjenengan lepataken. Luwih-luwih sing gegayuhan Panakawan. Menika jenengipun panjenengan menika nuwun sewu lho. Panguwasa kinarya gada. Pemenang dinggo semenang-menang menika mboten mrayogi. Mong merga lambarane keburu sengit, keburu gedeng dateng Kyai Semar saat majanipun. Menika mboten sae lho, Di. Kula nuwun sewu tiyang menika menawi tandurane ala undu-undane ya sarwa ora becik ning nek tandurane kowe apik undu-undane ya sarwa murakapi menika sampun dados kodrating jagat menika ngaten menika nek panjenengan tansah nandur gedeng kalian Kakang Semar sak anak-anakipun menika mangke nuwun sewu lho panjenengan menika mangke badhe kewirangan nek dewaning para dewa kewirangan menapa mboten panjenengan menika sami kemawon bebecer dhateng asma Paduka piyambak Kakang Narada punawi mboten nginten pendak-pendak kula menika nggadahi gegayuhan tartemtu Kakang Narada ingkang dados pepalang. Lho, kula menika mboten mepalangi. Kula menika mboten badhe menging, kula menika mboten badhe menggak, mboten. Namung kula menika ngleresaken. Jer nyatanipun kula menika kami tuwaning kayiwangan, kula menika duwe kewajiban nglempengke sing bengkong, benerke sing luput. Menawi Adi Guru menika badhe tumindak ingkang mboten sae nggih kedah kula emutaken. Menawi Adi Guru menika badhe menggok margi ingkang lepat ingkang kedah kula emutaken menika kewajiban kula. Ewadene menawi panjenengan dipun emutaken bebasanipun sampun wegah napa wewarah nampik pitutur becik, nggih monggo panjenengan nggali pangaos. Kula sumanggaaken. Ning nek panjenengan menika mangke nandhang wirang merga saka kalih Panakawan, ampun ngantos panjenengan sambat kalian kula. Badhe kula dodo Kakang. Nggih, monggo wis pancen ora iso dikandhani wis murka semanggaaken. Indra kula wonten timbalan. Brahma wonten timbalan Pukulun. Yamadipati wonten timbalan Pukulun. Penyarian nggih wonten timbalan. Aja ingkang cicir. Ulun keparengake dina samengko kita ngruda peksa kelawan Bagong. Upama ta dulure Bagong kabeh sartane wong tuane bakal dadi pepalang. Ulun paringi Purbawasesa kita wani kelawan Kakang Semar. Mekaten Pukulun menapa dados dawuh Paduka badhe kula estakaken. Nggih, mekaten Pukulun menapa dados Paduka badhe kula estakaken. Inggih Pukulun ngestakaken dawuh. Nggih, Pukulun ngestakaken dawuh. Wis kana ada menyang nek ada wani karo Kakang Semar. Ada menyang ngono nek ada kewirangan apa aja dundang Narada. Kakang Narada mboten tuwun. Mboten kula tak dados penonton kemawon. Kula tak sorak-sorak kemawon. Mangke menika kula ning kewirangan ndak kula melu-melu, pokoke kula tunggak waru godhong dadap. Tegesipun menapa? Narada ora melu-melu, ora melu garapun cekap semanten. Nek ngaten panjenengan boten jumurung lekasipun Bathara Guru, kula dukung.
Kula jumurung. Kula menika ndederek. Waton pernyanyi adik guru menika nggadahi lekas ingkang sae, gegayuhan ingkang sae. Ning nuwun sewu, nek pakartinipun Adi Pramesti Bathara Guru menika mboten sae nalisir saking anggrang-angring kautamaan kula nuwun sewu kula mboten melu. Mekaten Kakang nggih. Nanging ngaten lenggah ingkang sekeca kula piyambak ingkang badhe mbondo kelawan atmajanipun Semar. Kanthi cara mekaten Kakang Semar sampun boten gadah kekiatan mergo atmajanipun badhe kula cemplungaken wonten ing kawah Candra Dimuka. Monggo, monggo. Ajeng mancemluke kawah, ajeng mancemluke wajan menika. Panjenengan iki gadhe Purwawesa. Wis kana, Indra do menyang kana. Kowe do ora mikir apa piye? Ming semagoh karo dawuh Adi Pramesti Bathara Guru. Kowe ora ngerti mungsuhmu kuwi ora wong baen-baen. Ketoke mungsuhmu ki ming nala gareng karo Petruk karo Semar. Nek arep do mlebu ICU ana do mangkat kok. Remuk kabeh kowe. Arep nyama Dipati ku tong njabut nyawa, kurang-kurang bejane jabuti untumu karo nala gareng. Do menyang Indra Brahma Yama Dipati penyarikan mangkat dina iki niki ngesraken dawuh paduka Hyang Adi Kulo. Udaya pak pong. Mbok bolang kali codhe, sapa sing gawe nangka bosok dikopiok kari betone. Remone lelakon apa to Hyang Pramesti Bathara Guru iki pendak-pendak dikandhani kok ora gugu ae. Wis tak tontone wae kaya ngapa kahanan kedadeane. Pacarian putra lamun kawekasan yeka wisanggeni maya Wisnu Pratenta wisanggeni maya Wisnu Pratenta wah dewa do tekan kene ya, Tru. Heeh. Monggo dewa ki nek mlaku kok ora ngambah lemah ya. Kaya demit ya, Tru. Heeh. Ning ngarepe kaya ngopo awak dhewe sebacut diwenehi jaya kawijayan karo bapak. Nglabuhi karo celeng gudiken iki. Mergo saka niate sing aneh-aneh nganti kahanan geger kaya ngene iki. Jane kuwi ngopo to, Gong? Kowe jane ikhlas ora ngewangi aku? Nek ora ikhlas ora masalah. Do mulih ngono. Wis mau dikandhani karo bapak didilat bathuke mbun-mbunane karo bapak men dadi wong digdaya barang tekan ngene ngundhamana wis setan kowe. Ya ora kok jeneng aku ora ngundhamana ning sirmu ki ngapa jane kepengin bangun terus kowe sumpah barang nganti guru medun barang ki. Bapak wis ngendika to, jane sumpahku ki ora ana apa-apane. Wong aku mung ngomong apa anane. Ning mergo guru ki jane mung golek dak-dakane pasulayan karo bapak. Wekasan sumpahku ki dienggo dak-dakane pasulayan karo Bathara Guru supaya iso tekan kene. Ngerti to? Kowe iki jane ora mbelani aku, ning mbelani bapak. Ha iya. Ha iya.
Perang. Lah kowe ngopo? Lho, lenggahan ngunjuk kopi. Nonton wong perang. Biasane kowe iki sing perang karo aku gareng iki cah ringkih kok. Wis didilat bun-bunane. Gareng wis ora terdas apa-apa. Ya Reng, kowe iki ora kok mung ora terdas. Kowe mangan balungane ora terdas ya Reng ya. Sekarang untune wis entek kok ya. Maju. Siap gerak. Waduh. Ora tak siapke linmas ki. Arep tuman ora. Wis dadi wis tak dadekke keamanan kok. Cangkemmu, lencangkemmu kok cangkem. Suram Sembrono, minggiro nek pancen kowe moh perang kowe mundura. Tan tangane karo Petro. Heeh, pasrah keselamatan ya, Mas. Iya, aja kuwatir, Dik. Heeh. Tinututi lamun katututan lamun mangsa prawira digdaya runanggana magawe gelarira wang-wang iki dewa apa? Ayo. Dewa tenan? Dewa iki jare gedhe tur dawa. Ayo. Sing ngarep iki kok cendhik. Omong ngono kuwi gumantung wong-wongane kok, Gong. Sing ngarep iki ya dewa. Sapa kuwi? Bathara Penyarian. Oh, Pak Cari. Utuh. Bathara Penyarian. Kewajibane nyatet neng kayangan. Mula kok ngendi-endi ballpoint? Ayo. Sing tengah kae kowe tepung ora to ngerti no. Nderekke sapa-sapa tau ketemu karo dewa, nderekke Ndara Janaka ketemu karo dewa. Sapa kae? Bathara Brahma. Dewaning geni. Jane wis apik wis surut ning sing mburi dhewe kok ora imbang ya. Ora imbang piye? Ngarep rung ngarep, cilik musuh cilik, dhuwur musuh dhuwur. Aku kok malah entuk gedhe. Monggo mungsuhmu bahaya dhewe kae kok. Ae sapa? Bathara Yama Dipati. Wajibane njabut nyawa. Edan. Aku dadi aku entong musuh tukang njabut nyawa. Ha wis karepmu iki pokoke jodone dhewe-dhewe. Yen ora sanggup catut. Nah. Hartaku apa nyatut untune Yama Dipati. Dheke sadurunge njabut nyawaku jabut sik. Monggo lek ku njabut ngeget. Ha iya. Mesti langsung udus kowe. Kesenengane nek dikeplak mbales e. Mbales mestaka e. Kula ngaturaken bekti kula kunjuk pukulun. Nala gareng tak tampa. Pangestuku tampanono. Lho nggih. Bathara Penyarian kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Petruk tak tampa pangestuku tampanono. Pak Carek bekti kula. Bagong tak tampa pangestuku tampanono. Pukulun Bathara Brahma bekti kula. Ya nala gareng ulun tampa. Bathara Brahma bekti kula. Ya Petruk ulun tampa. Bathara Brahma. Hah? Brahma ora Grama. Bathara Brahma bekti kula katur. Ya Bagong tak tampa. Pukulun Yama Dipati bekti kula. Ya gareng tak tampa. Bathara Yama Dipati bekti kula. Ya Petra tak tampa. Yama Dipati bekti kula. Ya Bagong tak tampa. Ora ngecer. Wah, jabut nyawa, jabut untumu. Wonten menapa pukulun? Nala gareng pripun? Aku entuk jawing wang pikulun Jatimurti. Ya pepundhenku, nggih. Kinen bondo karo Bagong, merga Bagong keluputan. Wani ngucapake sumpah nganti gawe gegering Kayiwangan Suralaya. Mula wektu dina iki Bagong bakal tak bondo, tak unggahke ning kayangan, tak cemplungke ning Kawah Candradimukha. Ayo ndi Bagong? Kaya jempalange kareping Bathara Penyarian. Aku nganti Kakang Pulun Bathara Brahma lan Kakang Pulun Bathara Yama Dipati. Yen kowe puguh ora menehake Bagong aja takon dosa. Kowe ngerti? Pukulun Bathara Brahma ki dewaning geni. Keduga bakal ngobong desane Bagong nganti ludes keles tanpa sisa lala garing. Setyaki tinunun, waduh. Gadanira wirang tumandang. Ben, Truk.
Setyaniku garwanira. Ameng gareng kok suluke Setyaki. Amen ketok gleleng ya ora. Sri Baladewa Narpati. Nah iki ngopo iki ora. Ora sah werna-werna to, Gong. Nuwun sewu. Kula wis didhawuhi kalih Bapak Semar kinen mepalangi sapa kemawon sing ajeng gawe kapitunaning Bagong, gawe cintrakaning adi kula Bagong. Ora mawas menapa menika dewa, menapa menika wade, menapa menika wada. Tetep ajeng kula pepalangi. Lho, kowe wani karo para dewa sing nawedeni apamu? Bagong ora salah ora luput. Bathara Guru tedhak ning Madyapada ngluputke Bagong mendika pawadan nggone sengit karo Semar. Iki asline ngono kuwi. Wah, buk terus rek. Ayo ora. Terus saiki tak takon karo sampeyan. Nek ora iso ora usah dijawab. Tak takon karo sampeyan. Kena apa kok dewa ki ada sengit karo Semar iki jane masalah ya apa? Luwe-luwe Bathara Guru ki kok sengit karo Semar jane masalah apa? Aku tak takon karo kowe. Aku tak takon karo kowe, masalahnya apa kok sengit? Lho, kowe malah ora basa bareng karo aku. Lho, kamu arep gelut kok dadak basa. Ngendi ana wong gelut kok basa? Ketiban asta kula jengkelang kuwandanira. Antene ora serem. Ayo, arep muni piye kowe? Yen ngono kowe wani karo para dewa sing nawedeni apamu? Ora minggat suaraku tiban tangan kene marganing patimu. Leng, eling. Apa, Tru? Dodo medun. Oke, siap. Reng, eling. Dodo mentuk. Panganan wae lah. Aku brutu ya. Iya, iya. Kene merganing patimu, Mang maju. Kula ladeni Bathara Penyarian. Arnendi Dodo medun. Oh iya, Ding. Dian. Ngatek aji lembu sekilan kowe kebarak. Ayo. Milih awakku. Jabut nyawamu jabutan. Rawan.
Dan Kong ngapa ya muda iki bingung aku Tra mungsuh dewa doyak terus gregeten tak plotroke kathokku jarene wong tuwa ki nek mungsuh bangsa alus ngono kuwi iki jare kon wuda dunjuke sik dunjuke kaya apik-apik kok kaya kutuk to gong kutuk ndasmu mangkel aku ben nganu aku ora entuk kesempatan ngantem ya mau dipati nganti giloro Bagong wong edan wah wis kathokan dewa kok ditontoni kaya ngono ayo kowe ora gelem lu tak boyo neng kayangan jabut nyawamu sukmamu sing tak kowe Gong ora wis didilat bapak nang bun-bun to jajal nggo ngetes ampuh apa ora oh iya Dik ayo jabutan nyawaku oh lakon mati ayo tak slenggarake regane iki ku Tra santai wae wis didilat bapak waduh modar hilang nyawamu Gong lho kok wangsulan pet-petan ndasku iso tangira iso lho iso omong isih nyawane papat lho weh ladara kowe njabut aku ora mati tak jabut kedadung Bagong oyak-oyak Kakang Yamadipati. Ki sapa iki? Brama. Wedan. Kowe Brama? Iya. Berarti sesuk ning radio-radio kae. Dudu. Brama Kumbara? Udu. Adimu ndi? Sapa? Mentili. Mandili. Aku dewa. Dewa apa ora minggat jabut nyawamu. Aku ki nek ngamuk mataku lamur apa ya. Petruk sing tok jabut. Sarae mendono. Ngawur ngene ora. Iya, cuman balekke nyawane. Wis. Wong edan. Wong aku tekone kaya ngono ora geger dewa-dewa terus. Heeh. Tak jabut kabeh. Oh, urung ana sing rumen delepe tak jabut. Saking mangkelku. Ha iya. Tapi ya wis ana ora ngono ndadewane aja ora sakepenake dhewe kok. Ha iya. Piye nang ngene iki? Wih, Gong. Ora pangling ae. Sapa? Iwang Pikulun Bathara Guru. Ngambah Dirgantara sajake duka tenan kae. Terus ayo ngayom nang ngene bapak wae. Mlayu naik kene. Ya.
marika den prayitna semuriris eka balik titi yone gandayane Trisunya purnama sasi gilar-gilaran ing tengah latar. Piye? Dewa-dewa iki nek pakartine ora apik arep derajate dewa karo anak-anakku do mlayu kabeh. Kuwi nandhake nek apa kang dadi niatmu pancen mau diregeti nganggo blendenge ngangkara. Kula namung badhe nyuwun atmajanipun Kakang Semar inggih menika pun Bagong. Bola-bali tak kandhake to Bagong ki anakku. Lah nek kowe arep mboyong karo Bagong aku mesti ora entuk wong nyatane keluputane Bagong ora iso dibuktekke kanthi nyata. Nanging Bagong sampun kalepatan sak mangke badhe lebetaken wonten ing kawah. Kowe iki pancen ngengkel. Saiki ngene. Nek pancen kowe duwe niat mboyong karo anakku Bagong lan ora iso dindakake apa kang dadi niatmu. Coba tak tanting kira-kira kowe cocok ora? Menapa ngendikanipun Kakang Ismaya? Nek Bagong anakku iki diwakili aku, kowe seneng ora? Panjenengan menika guyon, aja ngapusi karo atimu. Nek diwakili Semar kowe gelem ora? Menawi Kakang Semar ikhlas kula purun. Mesti gelem wong niate ya kuwi sing tok jangka ya ta. Niate ya kuwi sing tok jangka ning sing tok nggo alesan anakku Bagong. Pak, kan nanti Pak. Sing nukokke semen sapa, Pak? Wis ben nengke wae wong iki bapak iki mbelani kowe lho. Menawi Kakang Semar purun tetep dinten menika dados ijolipun Bagong kula boyong dateng Kayuwangan. Apa ora gelem? Iki anakku sing tak tresnani, sing jeneng wong tuwa ki natohke nyawa kanggo anake nek perlu apa wae ditotohke aku ora bakal owel. Pukulun mboten namung bapak nek saged kula ya ngijoli karo uripe Bagong. Loro gareng ora sah. Wis ben Pak, wis ben. Tak bilanane adikku. Bapak wae sing lenggah nang omah, aku sing dadi ijole. Karaku ya ning aja truk. Anakmu cilik-cilik aja wis aku wae. Aja, karo aku sisan. Wong loro sisan, dadi mati ki wong loro sisan. Kowe iki jane nek aku mati seneng to, Gong? Bahagia. Bahagia dengkulmu ora. Aja nala garing aja petruk ning aku. Sinten ingkang kedah dados lintunipun Bagong? Aku, kula. Gareng aja ora apa-apa Pak, wis ora apa-apa wis ben. Aku wae Pak wis ora apa-apa wis ben aku gareng wae bapak lenggah nang omah. Menawi kula nyuwun menapa Kakang Semar saged minangkani. Kowe njaluk apa? Ingkang dados lintunipun Bagong mboten namung Kyai Semar Kakang Semar nanging lebet nala Garing Petruk kedah kula boyong wonten ing Kayuwangan. Wong siji kok ijole telu iki piye? Kedah mekaten Kakang menika ingin dados panyuwun kula menawi mboten inggih Bagong ingkang kula beto. Piye nala gareng wis ora apa-apa Pak, wis ora apa-apa. Wis ben Bagong dhewe malah kesepian wis ben. Ngenas wis mati gantung. Ora mungkin aku ngedol sawah musik to. Ya wis ndek ide ngono lho. Nek kowe arep ning Kayangan iki dhewe wis ngerancang rencana selanjutnya jelas. Ora iki udu Bagong kok. Ya wis nek pancen niatmu kaya ngono aku manut. Wis aku nala Garing karo Petruk sing munggah ning Kayangan. Menika saestu. Iya. Nggih, kula nderek pukulun, nggih kula nderek pukulun. Nanging ngaten kula aturi bidal. Sak menika sareng kan lampahipun ingkang rayi. Iya tak tutke aja kaya bocah cilik Bathara Gurayu.
Wis, kowe saiki kowe ora percaya karo katresnanku. Katresnanku karo kowe iki luar biasa lho, Gong. Nganti tak ijoli nganggo ati uripku aku ikhlas. Wis gek tok paido le. Katresnane kakang-kakangmu gek tok paido. Aku munggah ning kayangan ki mergo ngeboti tresnaku karo kowe. Nganti aku ngiklasake karo pati uripku karo Kang Gareng. Ya muga-muga kusnul khotimah ya, Tru. Anjen setan ana. Lah witena piye? Wong ya aku ki ra menawarkan kok. Aku rakon karo kowe, aku rakon karo Gareng, kowe sing ngomong. Pukulon kula dados ijolipun Gagong. Ayo monggo terserah. Aku rakon kok. Aku ya aku titip anak-anakku ya, Gong. Titip bojoku ya, Gong. Aku ora ngapa-ngapa kok dititipi anak. Ngapa? Nek bojomu dititipke tak tampa. Nek anakku mah ya aja kaya ngono to, Gong. Ora sak kepenake dhewe kaya ngono. Wis ya, Gong, aku tak menyang rutinen Karang Tumaritis, omahe Gareng karo Karang Kadempel. Mbok tegelan aku antara. Lah ngopo? Aku ora ndek kanca. Aku nek gara-gara kancane sapa? Ora usah nganggo gara-gara. Oh, ya wis muga-muga penjangkaku kelakon ya, Tru. Ya bapak ya slamet, kowe ya slamet. Nala Gareng ya slamet mulih kumpul meneh wong papat ya, Tru. Ya. Wis rasa nangis. Ora aku mung gaya kok. Anjing setan tenan. Ya truk mangkat yo, mberek bapakku ndak bapak ana apa-apa. Aku tak ngrukti bapak le. Palugon laguning lekas Lukita Linuting. Lukita Linuting kidung kadung kadereng momong memangun manah rahayu. Es mamring sepi iki. Monggo mengkari 3 dina aku janjeni ro masyarakat arep miwiti kerja bakti bangun desa. Gek Semar malah minggat. Gareng ya melu, Petruk ya melu. Terus piye iki? Tak pikir-pikir ketoke Semar Gareng Petruk mbelani aku ning jane nginggati aku. Nginggati masalahku. Wis kena aku rambut didaya, sapa ya sedulurku sing iso mbantu karo aku ki. Monggo Semar ki. Woi, ya Deng. Kelingan aku. Semar ki duwe kakang. Ya kuwi Kakang Tomblok. Togok. Wah, Siwa Togok arep tak jaluki donatur. Anggere ora ngegawe tonyo Siwa Togok. Ben ora ngono ndak ora rampung perkarane. Siwa Togok Siwa Mbila tak jaluki kabeh. Kejaba saka kuwi aku arep nyuwun bambantune Siwa Togok. Ki bapak nek ora tak slametke, Gareng karo Petruk ora tak balekke nang alam donya iso kelangan wong tuwa, kelangan sedulur lanang tenan aku. Wah. Togok. Aku rawuh wae.
Aja kaget penggalemu ya wae siap-siapke kabeh bondo didelekke. Ndak tak colong wae aku teko tenan wae bektiku katur ya wae. Iku sanyatane gonjang seret winangun madyaning padukuhan Jurang Porong awarni wujud padukuhan ingkang gemari palojinawi kantong tanduran ijo royo-royo kumricik banyu sendang ingkang nganjuk ing grojogan satemah karya asri madyaning padukuhan Jurang Porong sinten ingkang madyaning padukuhan menika ta warnane pamomonging para nalendra ing tlatah Sabrang nenggih Kilurah Togog ya Kilurah Catugara ya Sang Teja Mantri eling-eling nadyan sarandunging hangga sarwa kuciwa parandene tilas jawataning Suralaya atmajaning Sang Hyang Bathara Tunggal nenggih ingkang pewisik Sang Hyang Tejamaya ya Sang Hyang Catugara Risajana nedeng lenggah madaning pendhapi Bali Wisma katingal asri lamun dinulu den adhep nenggih ingkang rayi Sang Sarawita ya ki Lurah Mbilung sawetawis dina sapet jagung
Parandene datan wonten wiyosing pangandika. Abdi Panakawan kekalih dadak sakala mangke. Kirataka Karsa Medhar pangandikan tinampi kan ing rai iki lho bilung dadi kemang wijeling pangandika ing dereng kababaring lisan. Mangungkung kanduhan remang lerlena tanpa kanin yen tan tuluso Amanggo sang Dyah Utama Nalendra Muda
gawe kaget atiku. Slamet tekamu, Lung. Pangestune Kang Togog. Slamet, Kang. Aku ngaturke bektiku katur ya, Kang. Ya tak tampa. Kok janur gunung kadingaren wong adat biasane kowe iki ora tau gelem saba mrene. Pendak-pendak nderekke ratu gustine awake dhewe mesti aku ndadak ngampiri. Lah kok ora kaya sak gedhagan iki kok kowe tekan ngomahku kuwi ngopo? Eneng apa lan wigatine apa? Mara gage kowe matura karo aku, Sarawita. Ora ana apa-apa kok, Gek. Ya ming sepi. Sepi tegese Nang omah ki sepi nglangut, mula terus aku dolan mrene. Ket mau esuk tekan sore kok ming delok TV terus. Ora ana kegiatan liyane. terus entuk warta apa? Ana berita apa? Mbah, Lho. Jare ndelok TV. aku ming delok iklan kok. Nek berita tak pateni, ngono anggere mulai iklan tak tonton. Ayo kepengin tuku apa ta apa ngono iki lho, Gak. Oh, ngono ta. Heeh. Ya rasa sok tetuku. Duit kuwi apike dicelengi, dinggahke. Rasa nggo tuku apa-apa, mergo sok kowe nek kala mangsa kepengkok kebutuhan kuwi ora nrethek mrana-mrana ning duwe singgahan. Tur dasare kowe urip dhewe, ya ta. Wong urip dhewe iki ora kepenak. Kancamu ya ming aku. Monggo kowe jane karo aku ki jane duwe rasa apa kok ora tau dolem-dolan ning omahku ki jane ngopo to lho? Ya ora apa-apa, larang ya tangga teparu do saba. Hok. Saba kaya pitik. Maksude do dolan ning omahku ngono lho, Gak. Heeh. Ora kowe kok ya ora kaya biasane. Biasane mlathoki kayu. Biasane nek ora mlathoki kayu ya gawe bata. Arep tok nggo ngapae? Bata kok gedene 50 cm. Arep tok nggo ngapa kaya cor-coran. Ya saora-orane nek ana kepinteran ki tak karyake. Aku iso gawe bata ya gawe bata. Men atine iki ora sepi. Wong nganggur ki nek ming meneng wae atine mesti bakale sepi. Tur ya ana bab nding Lung. Ana apa? Janjane aku ki metung karo kahananku. Kanan sing piye? Kahanan sing tak lakoni kira-kira 7 dina kepungkur malem Jemuah Kliwon wingi. Heeh, ngapa? Kowe ngidul apa? Ora. Ora. Lah kok sepi? Aku turu wit sore. Aku bar menehi sajen karo kerisku kae terus tak tinggal turu. Pamrihku ya golek impen. Lah kok tekan tenan. Nalika tengah wengi meh lingsir aku ki ngimpi. Ngimpi apa? Kaget atiku. Ora kanthi kanyono-nyono kok. Omah kene iki kaya ketekan Nalindra. Nalindra Trata Sabrang. Udu. Sandangane sarwa apik, sandangane sarwa becik. Mongko nitih kereta kencana jeluk ana ing omah kene, terus mlebu, terus sak pejagong karo aku. Ning tak tiling-tilingke paningalku tak mat-matke ratu mau dudu Ratu Sabrang. Lah sapa? Sing nganggo sandangan apik, sing nganggo sandangan becik iki kok kaya ponakku dhewe. Ponakmu sapa? Anake Semar ya kuwi Bagong. Mongko Bagong ki sak jek jumlek ora tau saba mrene nek ketemu karo siwane ya aku ming neteli apa sing tak nggo. Aku nganggo jam ya dijaluk, aku nganggo gelang ya dijaluk, nganggo kalung kesehatan aku ya dijaluk. Pokoke ming dirampok karo sing jeneng Bagong. Lah kok ora kanthi kanyono-nyono kok bocah iki tekan kene. Terus Lah ya jagongan karo aku sauwen-uwen. Mongko blas to, anak Semar ki ora ana sing tekan kene.
Mongko jane Semar iki adhiku lho. Lah iya, ya kondange ngono. Heeh. Ning kok ora ana sing tilik karo Pak Dene, ora ana sing ngaruhke karo Pak Dene. Lah kok aku nganti ngimpi kaya ngono kuwi werdine apa ya, Lung? Kuwi janjane ming tom-tomen. Kowe iki ming kangen karo anak-anake Semar. Ya arep kowe karo aku ki mapan ning tlatah Sabrang ning dipestheke utawa ditakdirke, dikodratke nek Semar kuwi dadi adimu. Lah iya. Nek le pisah wis pirang-pirang abad. Wis suwe banget. Arep kaya ngono ning sambunging sedulur ki ora bakal iso pisah, Gok. Iya. Ning kok sing tak kangeni Semar kok sing teko anake. Lah kowe apa lali? Jaman kowe njaluk kanca urip ning alam padang kowe diparingi aku. Semar njaluk kanca duk nalika urip ana ing jagat diparingi Bagong. Heeh. Dadi derajate Semar karo kowe iki padha, derajate Bagong karo Mbilung kuwi padha. Oh, Mula nek kowe kangen karo Semar sing teko Bagong kuwi padha wae. Padha karo nek Semar kangen karo kowe sing teko aku kuwi ya sama dulu. sama saja. Sama saja. Ngono lho maksude. Heeh. Ning apa ya bakal tekan kene tenan ya cahidan kae. Wis rasa tok arep-arep malah entek-entekan kowe. Engko bifete dijaluk, korsine diusung. Wong kae iki wong nekat ora jamak-jamak. Ning aku kok duwe pandakwa lho. Pandakwa piye? Dina iki kok ngarepan kuwi jagone do tarung. Lah karang do nyoba e. Oh. Brenjake do ganter-ganter. Suarane wit esuk mau ora leren-leren. Nek kowe sing teko ora mungkin mesti ki eneng wong sing arep tekan kene. Ya muga-muga bener wae, Gok. Rekat lampahing rata tanpan lara. Prapteng sukuning argaram kang tumingal. Geram kang tumingal dendeng saengga praja. Ucap kacarita nalika semanten. Eling-eling ki Lurah Togog nggih Sang Hyang Catugur ingkang Jawantah. Sak ciptane dadi sak sedyane ana. Ngraosi bilih jurang porong badhe ketekan dayuk. Dados sakuling mangke ingkang bletek-bletek saking katebian. Mangono pangudas marane ora liya kejaba mung ki Lurah Bagong. Ingkang sowan ngersanipun ingkang wa ing padukuhan jurang porong. Mangkono pangudas marane iki Lurah Bagong. Assalamualaikum, Wa. Wa. Aku rawuh, Wa. Wetegek. Wah, cangkeme wis ketok. Ngandel ora. Rak ming padha karo diisin-isinke ta kowe, Gong. Lho kok kaya suarane ponak aku Bagong ya, Lung. Sajake. Wah, aduh liwat niki, Wa. Lawange endi, Wa? Lawange ngarep kuwi cahedan. Oh iya, Cak Kentir. Aja tok wangri ndak malah ora kajen kowe. Aku sowan ya, Wa. Wetegek. Togok yen malegak legok trembilung kang sarawita kang sabuh bandil ing teko-teko kok lambene wong tuwa diewer-ewer
Slamet, Gong. Mengestune Siwa. Wilujeng wa, aku ngaturke bekti ya wa. Ya, tak tampa. Bagong slamet, Gong. Mbiti, bilang. Ndeng bilung lali aku. Slamet, wa, bilung. Bektiku katur ya wa. Tak tampa Bagong. Mengestune wong tuwa tampan ana. Tak gegem dadaku kok cilik terus ta, wa. Ya karang kaya ngene iki wujudane. Heeh, sing penting sehat ya, wa. Heeh, sehat. Siwa Togog sehat, wa? Ya, slamet sehat le cah bagus. Sangeme kok sedawa, wa. Mbok wis kowe ngopo lho karo jeneng wong tuwa kok mesti ngobok-obok sak penake dhewe. Jane kowe iki ngopo? Kok janur gunung kadingaren. Dian omahmu saya apik, wa. Kok dadi saiki aku iki nderekke ratu sabrang, ratu sugih-sugih. Apa-apa biak-biuk kowe butuh apa tukoke, butuh apa-apa tukoke. Kae gambare sapa e, Pak? Gambarku no. Kae to sing ning buri kae to. Heeh. Nganggo sandangan Jawa nganggo iket, Pak, nganggo iket. Kok lambene ora dawa? Tok plester, Pak. Aku orang pesen karo sing nglukis men aja nganti diketokke dawa mung ketokke demes kok. Asem iki. Iso dikon to? Iso. Kae nek dimati kaya rupaku lho, Pak. Tapeke ya, Pak. Lah, rak tenan to apa-apa ditembung to. Gawanen arep tok gawa arep tok nggo majang ning omahmu apa? Heeh. Apa wis ditembok? Urung. Sandalke kandang kebo. Asem ya. Aku iki nang kene iki padake abdine Ratu Gong Binatara wis gambare tendelke kandang kebo. Ngopo? Ana apa? Ngene wae. Aku arep matur. Matur apa? Kurang-kurang bejane sisil sembire. Sisip sembire. Sisip sembire kowe kelangan adi wae. Lho, adi sapa? Semar. Kok kelangan Semar piye maksude? Aku ki mbah nameng niat kepengin bangun desa. Aku nglumpukke Semar karo Gareng karo Petruk, ponakanmu kabeh. Ya. Dedrek rembukane aku ki jane ra ndiragat. Aku terus nganti sumpah karo Semar-mar. Nek nganti aku ora kelakon bangun desa, aku sumpah aku gugat nang kayangan. Ngono kuwi Semar wis ngelekke, Bagong. Aja waton nyelekop. Omonganmu ki padha karo omong aku. Ning aku ora percaya. Lah kok jebule tenan? Jebule tenan piye? Pikulan. Pukulun. Pikulan Bathara Guru ki rawuh tanpa murid. Terus arep boyong karo aku. Arep boyong karo kowe. Heeh, dunggake ning kayangan dianggep aku ki salah mergo aku nibake sumpah. Kayangan geger jare Bale Marti Kunda manik rungkat. Kuwi omong sapa kaya ngono kuwi? Bathara Guru. Semar ya ora percaya. Terus Bathara Guru anu Semar ngandhake jane lemu duwe arep ngluputke Bagong iki mergo pawadan kowe sengit karo aku kok Bathara Guru. Geger pokoke. Aku ya wis ngerti nek Semar ki ya ora cocok karo Manikmaya ki wis suwe. Lah iya. Perang. Dewa-dewa kalah karo aku kabeh. Wah, kowe gak menang karo dewa-dewa. Menang ning ming sithik rasa njaluk ya. Menang perang. Aku iki terus Bapak Bathara Guru teko, aku mundur. Terus Bathara Guru Semar pokoke Bagong tak boyong. Terus Semar muni ngene iki, nek Bagong arep tak boyong ijole aku. Bagong aja tak gone kayangane ijole aku. Sing muni ngono Semar wae lah. Terus Gareng ya muni ngono, aku ya tak gelem dadi ijole. Si Petruk ya muni ngono. Lho terus Semar diboyong ning kayangan karo Gareng karo Petruk. Lho. Nek ngono kowe saiki ijen mula aku mrene iki sejatine arep genahke Gok. Wo. Apa? Siwa iki jare kakangne bapak. Aku ki sing tuwa dhewe.
Nomor 1 aku, nomor 2 bapakmu, nomor 3 Bathara Guru. Oh, terus kae bilung kae. Anak tikus. Udu iki ya iki arep kaya ngono iki bekas ratu. Weh, lah kok ora abang. Gundulmu atos kowe iki mbok ya dilereni lek seneng main ngono ora. Ratu kok abang. Terus aku ki mbarepe nomor 2 Semar, nomor 3 Bathara Guru. heeh, aku saya tak takon karo kowe. Arep kowe pisah karo Semar ki kowe karo Semar rukun ora? Sing rukun ki mung aku karo Semar. Sing ora rukun karo aku karo Semar ki Manikmaya. Mula aku mbiyen karo bapakmu Semar ki digawe dening Manikmaya supaya mudhun ning jagat. Aja nganti aku karo bapakmu Semar kuwi duwe panguwasa ning Suralaya kuwi merga nggone meri Manikmaya karo aku karo bapakmu. Jane di anak Manikmaya iki. Terus piye? Aku saiki ngene. Pokoke aku mung pasrah karo Siwa TOG-OG. Oke. Togok. Aku pasrah karo Siwa TOG-OG supaya nyelametke Semar. Nek Siwa Togok ora iso nyelametke bapak karo kakangku loro, aku ora nrimake. Ateges kowe kuwi dudu kakangne Semar. Ming aku. Tantrimane Bagong suwek cangkem. Waduh. Piye lho? Wis monggo wong cangkem-cangkemmu dhewe. Ora edan ora. Lah aku tok kon ngopo? Aku terke ning kayangan. Terke aku ora ngerti dalane. Aku ora dong tenan nek donge aku wis mangkat dhewe. Jare kayangan ki pucuking gunung ngendi? Kemukus. Utuh. Himalaya iki ngendi aku ora dong. Ning nek kowe wujud kaya ngono kuwi engko tekan Sela Matangkep ora diparengake karo dewa sing tunggu Kori Sela Matangkep. Sapa jenenge? Cingkara Bala Balapata. Cingkara Bala Balapata. Kuwi buta loro. Loro-lorone nggawa gada. Nek kowe ora dikeparengake munggah ning kayangan kowe lagi mlebu ana ing Kori Sela Matangkep dituthuk gada sirahmu kowe pecah mati. Waduh. Kayangan ki gawat kok ana bodyguard-e wae. Sapa Cingkara Bala Balapata? Terus kowe salin wujud dadi wong sing gampang mlebu metu kayangan. Sapa we? Sing gampang mlebu metu kayangan kuwi ming bendaramu Janaka. Terus kowe tak dandani dadi Raden Janaka gelem ora? Asik. Wah iki aku kan gleleng tenan iki. Janaka iki bagus ra jamak-jamak. Pokoke aku ngono nek dalan di bajul wong wedok, aku kan mampir sik lho. Aja Janaka ki jual mahal. Lah ora tak jual murah pokoke. Pancen kowe iki ngeyel kok gelem to? Gelem. Kowe engko tak duduhi dalane mlebu. Nek arep ngamuk-ngamuk ning kayangan nyelametno bapakmu karo kakangmu sakarone ning aja nyampurke aku. Terus kowe dicampur apa? Maksude aku aja nganti tok gathuk-gathuke aku mung nulungi karo kowe nduduhke dalane. Siap. Piye iki le dandan piye? Ning aku bagus to iki? Bagus. Kaya ndoro Janaka to? Ning aja pisan-pisan ketemu karo Raden Janaka iso dipecah sirahmu. Mergo kowe madani Raden Janaka. Waduh cilaka iki. Itu sesingidan iki. Oh iya. Terus carane piye? Wis kowe saiki ngadeg jejeg. Tangane ning dodo. Mripate merem. Merem kabeh, ora merem siji. Engko arep tok-tok. Ora. Aku sale curiga karo kowe, Gok. Kok meneh ora. Siwa? Ora omong. Ngampet-ambekan. Tak suwunke karo sing gawe Kostum menengo. Ora wangsulan to.
Tak suwunke karo sing gawe urip kowe tak cipta dadi Raden Janaka muga-muga ketampa panjaluke Togog Yoga. Siap. Wis ngampet-ambekan. Wis ngono ya tata-tata aku tak ngrapal mantram sakti. Nek wis tak rapal tak suwunke karo sing gawe urip supaya kowe iso malik Raden Janaka. Sebab sing iso mlebu metu kayangan ki mung Raden Janaka, sakliyane Raden Janaka ora bakal gampang mlebu metu kayangan. Mula dina iki kuwi arep tak ganti Raden Janaka. Wis siap-siap. Waduh. Wah, suwek cangkemmu lho, Gok. Iki le ngampet wis ket mau omong wae malah pidato. Gewes. Ya wis, tata-tata. Wis tangane ning dada. Tan samar pamoring sukma sinukmaya winah ya sepi. Sumimpen lenging kalbu pambukaning warana. Eling-eling nadyan wujuding Panakawan parandene Dewa Ngejawantah. Mila sak ciptane dadi sak sedyane ana. Katarima panyuning Kelurah Catugara, ilang wujuding Kelurah Bagong nenggih panenging Pandhawa Satra ing Madukara Raden Janaka. Jian arep nemoni lelakon apa iki? Ngapa ya, Gok? Ngiluwa mlebu ning kamar tengah kae ana bifet gedhe ngiluwa. Ra gaya. Kanggre Kurat Janaka kepruk bata kowe. Tenan aku gak nek dak sepele kene iki. Le mlaku kok njur halus. Tegan. Wis ben nengke wae. Ngopo? Aku ngaturake kenging panuwun ingkang tanpa pepindhan Togog. Padha-padha. Aku tuturna dalan sing anjuk marang kayangan Togog.